sing nemu sithik-sithik boyoke pegel iku do lungguh tok ning nggone emperan toko karo udut nonton wong lewat. Wes iki nek kok umur 40 lah, nanti kalau sudah kan 40 hari. Iku kok lungguh udut-udut wae karo ayu-ayu yo nang kene betul karo ning Jogja. Ya jelas. Wong negarane kene iki negarane dhewe iki wis ukurane wonge kaya ngono. Lan jenengan kan mriku ning kali wong sak donya kumpul, aja kagetan, aja hubungan. Masyaallah. Irunge banget 2 meter. Lah kok ning Bantul kok ora ana, ora usah kaget. Ning Bantul mungkin wong e ora mancung-mancung tapi ayu-ayu. Ha. Ayo sebab apa? Kok nek surga kabeh wong ayu ora nek wong sing elek. Amin. Sebab wong bangil wong e salehah-salehah kabeh. Wong sing lanang-lanange saleh wong bupatine kaya ngene ya. Ora saleh iki ya kebaca. Wong bupatine te pokoknya yang diinginkan cuma piye sejahteranya rakyat tok kuwi. Aku ora mikir awak dhewe. Yang saya pikir rakyat itu supaya senang sejahtera, tapi ya bertahap badan yang masih di bupati. Ya, jamaah haji, aja wedi. Dan mereka mungkin panganan model nopo ki mawon modern. Aja nggowo magic jar 5. Nggowo apa jenenge? Saya dulu ya berangkat haji ya nggowo. Tapi ya ndak macam-macam sing gak nggowo. Gor piye nggowo abon. Karo apa jenenge bumbu pecel. Abon bumbu pecel sing kira-kira karo bisa tak angkat sing meringankan. Tidak perlu bawa, ternyata sampai sana sing dodol abon enek. Enek sing dodol sego pecel enak. Musok to piye? Nek ora percaya Ronaldo. Kuwi nek pikir-pikir dalange enek sing dodolan pecel wong Madura kok enek wong Jawa. Pecel Madura. Do Kasim ting telecek ngono. Aku ki piye kene aku iki pas dowo Do Kasim sak dus. Dowo bunderan bakso 5 kilo. Ternyata ning kono nek sing dodol bakso. Terus dari sana saya pulang dowo karpet 5 bendel. Ternyata ning kene luwih murah timbang ning kono. Ki piye jenenge? Dan bapak-bapak yang berangkat haji dan umroh di Indonesia itu dodolan barang kaya ngono wis akeh. Kurma ini di Indonesia itu tontonan. Jadi kita bagaimana tumbas kurma ngalah berkah dan Mekah Medina sekecil mawon. Sisanya beli di toko-toko sini kan banyak. Kulo riyen nggih kan kulo telepon bojo kulo, tuku kurma 5 kilo. Tuku kacang Arab kono wis bener-bener 2 kilo. Tuku kurma iki tuku macam-macam bekas haji. Terakhir tuku sejadah. Tak kon ngedusi kedus gede ngono tekan oh lho sambut karo wong sambut diambungi terus ayo tolong bukan oleh-oleh ku oleh padan tuku ne nang isor lingkungan lho barangnya padha timbang aku mata-mata wis kok kono abot-abot bayar larang cuman tetep tuku wong ngalah berkah ora ketang sithik-sithik tasbih ki ning kene yo akeh ning kono ki tasbih made in China ning kene yo made in China ora nek tasbih made in Medina ki ora enak. Jadi kabeh ku ya saka Cina, Wong saka Jerman, Wong saka Turki, ning kene ya akeh. Jadi nek ajeman malah berkah tuku ning toko-toko Madinah beli, tak ketang sedikit beli. Malah berkah. Ojo kabeh tuku tasbih 5 dus. Tuku siwak ku siwak nganti sak kule lho ora gede. Tuku siwak sak bendel sih sane tuku ning kene ya akeh, nggih. Ya insyaallah itu yang perlu bagi orang-orang jamaah haji orang sampeyan dirasa bingung oleh-oleh. Oleh-oleh wong haji ki donga. Oleh-oleh wong haji ki insyaallah keberkahan yang dibawa dari Mekah dan Madinah. Dan di sana jangan suka menyangka sing elek-elek. Aja suudzon ngene. Agar nek lihat ningali wong lemu, lemune kaya ngono. Aduh. Yo boleh malah kesandung wong lemu. Wah. Yo wong kuwi kok kemproe kaya ngono. Itu nanti kita akan kena macam-macam. Di situ tutup semua omongan-omongan yang tidak manfaat. Penuhi kehidupan dengan kegiatan yang baik, perbanyak iktikaf di dalam masjid dan dipikir bagaimana kesehatan. Aja saurung haji belum tiba waktu haji wis loro. Ya adik-adik, insyaallah mudah-mudahan sedaya sehat dan mari kita tutup majelis ini dengan membacakan akhir dari surat dari Bapak Rasul.